Ngopi sik, guys. Ngopi sik. Pirang-pirang dino ora ngopi. Wis do ngopi, Bro. Apa ngeteh? Yes. Ngopi sik sing penting. Muga-muga wetenge ora sulaya ya. Masak apa, guys? Masak apa? Dino iki aku arep iki nggodhog sawi Pak Coy wae. Lah arep apa bingung masak apa ya? Sik. Ki mau wis tak wehi banyu uyah. Cemplong kayak gini langsung. Wih. Selarep apa? Yuh, gak kacel lho banyune. Banyune gak kacel, guys. Kita celupkan dulu. Ya, ini kalau wis ditemani dengan suasana syahdu. Bukan syahdu lagi, guys. Kayak suasana berisik ya. Ditemani dengan suasana berisik. Soalnya bojone iki lagi cek sound. Lah iki jatah jajanku. Jatah jajan. Ya, donat. Ala katak. Iki apa jenenge bubur sumsum. Kopi. Lah iki kowe mangane ya karo anake lho, guys. Ki isih larang rokok sampean. Kayak ngono. Assalamualaikum. Lim. Ayah kerja, Lim. Mualim. Ayah kerja. Oh, ayah kerja di mana? Ayah kerja di mana, Jare? Nah, emang kerja di mana sih ya, Lim ya? Turu kana lah lagi. Dadah sekno. Lim. Hati-hati di jalan, guys. Oke, enggak. Ayah kerja loh, Lim. Mendunge potong. Diki mau sing kerja mau wis diarep-arep wis teko omah. Lah iki oleh-oleh Mas Bojo sing kerja mau oleh kayak ngene. Oleh kerja, oleh-oleh ayah ya. Nah ya. Sing kerja. Mulai-mulai enggak kayak ngene, guys. Piye iki mau karo sapa nggawane? Adek, ngapain? Dek, ngapain, Dek? Tuh, nang jopo hutan, Dek. Hutan. Oh, tahu bulat loh. Iya. Lekas udan. Beas. Untungnya iki apa jenenge wis teko omah ke mau.